Aku bakso pedes kemang atau kental di sini loh. Dua. Satu, oh, sing renang kon mentas sabel nih. Sing renang kon mentas sabel. Ya diiris engko nek glucuk kok diir ngono ya. Ya kolam renang kuwi yo. Bener lho, ora soal. Yo ya, pas jelas dino iki aku tak ben sampean. Ya. Engko ngantuk ora tak ngerti yo. Aku mau kita neng kono. Mau pengupeng neng. Mbak ki lho. Apa tahu? Kok gede ngono lho. Iki mikis juga 10.000. Sing atur Pak Semercap. Aku kuwi. Enak apa enak jero enak lomboke. Lombok tak lali Pak Eren. Nggih campur tapi enggak kata. Nggih niki kali. Nggih. Kalih, oh kalih Mas e rong mangkok ngono ya. Ngeten to? Iya. Ngeten mawon. Iya. 1000 jerene. Nambah imbe apa? Besok rene kudu. Nambah kuah. Kuah ya kuah e. Heeh. Kuah. Nambah mie sih tak pira? Ini 500-an. Sama nambah mie ya. Eh? Nambah mie. Mie anu ya, kuning ya. Oh, mie nya loro ya. Gimana lho ne? Kok dewe-dewe ngono ya? Sampean di ora mangke mi sak gendeli nyewu 100 kelas ngono. Aku ngaten ya. 100.000. Iki lugo kono ra apa? Boten. Hah? Ora. Eh jaran. Oh ya. Ngaku wek ora wek. Iki es pedes yo ya ora usah lombok. Ora usah ora jeneng pedes. Ya awak ki mang apa ya? Yo sing kakei. Lah kuwi trim mlebu. Mlebu ning caos. Kocok adae piye kok. Iki wis sih. Nggih. Wes masuk, Mas. Aku ora suka, Mas. Kutine ya foto. Eh gak sambel. Gak sambel. Gak sambel. Kutine nek. Kan. Nek enak lombok e lho sa. Karaoke nang sawer santi 2000 2000 lah 6000 beto karo heboh ta we ning nggon kuwi. Wong jan jumlah to. Rasane iki lho. Lho lho. Boten boten kuwan. Jaluk sendok nek. Thank you.
Gambarmu engko, gambarmu ada tuh. Belok ning alian dulu. Gambarku ning anu, Pak. Gambarku ning besar. Mantap. Mai. Nggak minum ya? Ngawang kue ya? Oh,
Pedaku neng kono kuwi pedaku. Hah? Pedaku neng kono. Mbok parkir. Randal kowe neng jero kono. Makasih banyak.